ijole bos wis kakak wis. Enak Mas. Yang paling depan dari sini. Nah, itu Mayang Anjarsari. Oh gini. Dari Blora, Pantura. Wah, bocah kok iso wayu kaya ini. Iso menik-menik. Kayak benik tek ya. Bintang tempura. Ku yakin ini semua. Masalah. Anu, Pak. Pak. Kocluke kumat. Apa? Kacange. Kula ijol mawon. Ijol apa? Niki sekoke mati sisih. Niki mboten saged. Ayo to Mas. Enggak ijol. Wis kadung mbok celuk lho, mau aku. Iki tekan lho. Iki lho. Sekoke modal sing tok. Piye? Iki saka Blora apa saka Blambangan iki ketok? Iki ketok anak Mina Jinggo ketok Pak ya. Koyo ngene iki piye iki? Oh glegere iki apik lho. Lah iya. Omongan ya apik lho. Lungguh mau ketok pantes pas lungguh di sawang ketok. Oh, kram. Iki jenenge sikil kram. Berarti diuntir metu banyune. Mosok Kram. Kuwi jenenge sukram. Coba makrutuk ngono lho, Pak. Coba ngene, Pak. Loh, oh iya. Oh. Kebablasan Mas. Kebablasan. Anu golekno las le diketok sitok. Aja to, Pak. Sakne iki lho. Yo dipasne. Nah. Oke, coba. Ayo, mlaku rono jajali. Loh. Sik. Ira tok madhep rono. Oh, ya bener le. Nyapa? Iki wayang ganti oli bocah iki. Wis ora kena diapa. Wayang ngoleni kok ganti oli. Ini kita bocah. Adik. Iya. Mohon maaf. Namanya siapa cantik kok? Cantik banget. Maya. Heeh. Kayak ngene iki apa to? Iki wong apa wedhus to, Bos? Iki jenenge sinden wedhus to kok ngene ujang. Pancen aku entuk mbiyen nang nggon rumah sakit jiwa. Wong ngoten. Iki lagi mari rong suwi 2 menit mau mari. Ya iki ODGJ Mas. Iya. Lagi mana Adik Maya asli dari mana, Dik? Asli Blora. Masuk, Dik? Heeh. Adik Maya. Iya. Umpamane aku iki nyapa? Pane kaya kelebon orang-orang. Pak ngono lho, emang style itu beda-beda. Ya style beda-beda mbok biasa ae nyapa kok ngene-ngene. Namanya Dek Mayang ya tadi ya? Iya Mas. Rumahnya mana? Blora. Oh, Blora. Kesini sama siapa tadi? Sama rombongan. Biasa ini loh, ya halus karo Adik, Adik. Iya. Ini loh, Dek. Jadi aku Gimana Mas? Iki tadi telung dino iso kram tenan. Iki jane apa tadi iki kon maksudku? Pak Lurah. Lah nyapa Pak Lurah kuwi kono Apa Pak Lurah? Nyuwun tulung tubaske Hirosin. Ketok ayo bar dirembeti uler. Lah iki rupane kok uler. Adik kan dari Blora ya? Iya. Tapi kesukaan apa? Makanan apa kesukaan? Makanan kesukaan iku Apa? pentol. Hah? Pentol. Pentol. Iya. Apa lu, Pak? Pentol itu yang Warak begini. maksudnya pakai mie. Terus pakai sosis. Oh, pentol? Pentol karo sosis digoreng. Digoreng dadakan ya seperti Iya. tahu bulat itu ya. Iya. Adik Mayang. Ya. Cita-cita ingin jadi apa, Dik? Cita-cita ingin jadi begini. Cangkem. Ora Mas. Sinden kok kocluk kok Saya saiki. penyanyi. Stres ya, bocah iki stres ya asli. Penyanyi Mas. Awakmu ora jelas kupingmu kuwi lho sing Oh, kurang penyanyi. ketok. Penyanyi. Adik. Iya. Kalau suka nyanyi lagu apa? Aku pengen tahu. Nyanyi iku lho Mas yang lagi viral. Apa? Dik? Apa? Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Aku malah dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Pinter ya? Bisa. Statue. Ayo hadap sana. Nyanyi sing kepenak, aja nganti ngisi-sini ya. Nyanyi apa Om? Om. Iya. Omplong. Tutuk madung ngono. Om ya. Iya. Nyanyi sing enak. Iki aja om. Apa? Kakung. Kakung. Iya. Kakek. Lagu sing anu ya F. Oke. Ayo coba. Oke, ada maju iki maju. Iki jokno. Iki lho. Sikilmu ku lho jokno sitok. Ben nombong. Wis tak ceklek sikilmu. Mbok padakne banjir ngono Cak piye? ngomong bocah iki. Diajari juga saja. Iya no. Oh, nyanyi kuwi gandengnya karo juga. Nggih no. Oh, iya. Lah nyanyi niku oke nyanyi, suaranya bagus, tapi kalau karakter tidak bagus itu juga jelek. Oh, Oh, jadi gitu. harus Terus memegang nyanyi karakter. gerakannya juga Pak enggak Harus pas sesuai dengan irama. Nggih. Alunan nada. Mboten saged sekejap. Oke, siap. Ngoten lho. Nggih. Ajarana sindenku. Nggih, jenengan kados nyanyi pop to kalau wingi nggih to? Iya. Ini kan mboten sekejap nih kok pop. Ora penak. Apike suluk. Nggih. Nyanyi pop-pop jadi. Hadap sana lagu sembarang. Aku Lagunya manut apa? sampean. Aku manut sampean. Lagune apa sembarang? Manut sam. Lho. Loh,
Apa? Manut sampean lagu sing kepenak, lagu sing nggih gamelan ya, Mbak. Ya. Gamelan. Ayo, pelok apa selindro pelok? Yang penting dangdut ya. Penting dangdut. Sing ngerti dangdut. Oke. Mbak. Podang kuning. Iya. Coba. Ero awan. Dino minggu ya ora kena apa-apa pelok. Oh, Monggo pelok. sembarang aku manut sampean. Coba ayo. Oke. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe gejejer, Pak. Mbak. Koreonya itu mana? Masih gini, Pak. Dino minggu sing tak iki lho, Pak. Kowe ngajak ning tawang tung gentak drum tak drum. Ngono kan yo kena to. Coba. Iya. Sikile maju. Kemajuan kamban. Iki sikile iki tangan kiwa. Iki tangan kiwa. Kita tangan maju, mundur, maju, mundur. Iki ngantem ganti ndi Pak, aja kaya robot ngene. Ini lho, Pak. Dron. Dina minggu sing tatu. Ngono ya, Pak. Coba. Ayo. Oke. Oh, setruk bocah gile. Kita latihan. Dilek telu. Ya. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mangu. Heeh. Bos, golekno desel tak setrume, Bos, bocah iki, Bos. Kebablasan. Kali aja. Adik cantik ngene lho, Nduk Cahayu. Ya ampun. Angel men to ngomongane kowe iki. Nduk to aku. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mangu tutung gentak dom. Nyapa kok Nanti ling ser-ser. Lepu enak lho Mas. ora iso 2 kali aja. Ping pindho tok. Tungglong ping pindho. Indo, ayo. Tung gentak dom. Ayo, Dina, ayo 3 2 1 ayo. Dino minggu sing tak tunggu. Ya iso ngono lho. Kowe ngajak ning tawang mangu. Lho. Wis gak kena wis iki tak ijole bos wis. Wis gak wis. Kowe enak Mas. Munyere kakean. Wis Nyapa dadak ngungu ini. Anu, liyane. Endi anek sing apik apa ora? Congpe. Kuwi keturunan Cina, kuwi apik. Sing pundi? Sing Nomor loro. Oh, iki Pak mesti apik iki. Iki wis tak bocah iki wis. Heeh. Berarti wis blas. Mbok, blacklist ya. Backlist kuwi cara. Ayo. Congpe niku sing Barengno pundi? Congpe. Li Congpe. Nah, ayo ngaten. Sinten namine, Pak?